Sugeng enjing, para samuaning Kangkinase wonten ing patunggelanipun Sang Kristus Yesus. Sugeng pepanggihan malih wonten renungan padinan GKJ Purwantara. Rebo paing, 18 Oktober 2023. Wawasan sabtu dinten menika kapethik saking Yohanes 6 ayat 12 ngantos tigang kang sal ingkang badhe kawaos Yohanes 6 ayat tigang dosa setunggal, ngantos tigang kang sal. Para luhur kawula sami nedha mana wonten ing ora-ora samun kados ingkang sampun kaseratan padha diparingi roti soko ing swarga pangandikaning Gusti Yesus sak temen-temene pituturku marang kowe dudu nabi Musa so kang maringi roti marang kowe soko swarga iku nanging ramaku kang maringi roti sejati kang soko swarga marang kowe kabeh awit dene roti kang soko Gusti Allah yaiku kang tumurun saka ing swarga sarto kang nguripi jagat unjuke wong-wong mau Gusti kawula mugi paduka paringi roti menika ing salaminipun sa pangandikane Gusti Yesus aku iki roti panguripan pang Seng sapa marani aku iku ora bakal luwe maneh. Seng sapa percaya marang aku iku ora bakal ngelak maneh. Rahayu saben tiyang ingkang tansah mireng lantum memengeto akan sabdanipun Gusti. Wonten gesang tenan Haleluya. Amin. Roti urip manungsa ken daharan lan unjuan supados tansa gesang. daharan lan unjuan pinangkanipun saking alam, saking tetuhan lan sato kewan. Ing mangsa ketiga sak mangke, kathah tiang tani ingkang gagal panen. Meniiko ndadasakan sumber pangan sudo, Lumbung-lumbung nampung nyimpen pangan sekedek. Malah kepara, wonten sedderek-sderek ingkang kirang pangan. gesang ing papan peperangan satemah kiriman panganipun ugi kirang Milo saben saben wonten tiang-tiang ingkang kampanye babakan ketahanan pangan dahar lan ngunjuk sak cekapipun boten kathah daharan lan unjuan boten ngujo pepenginanning padaranipun piyambak Awet kesangipun manungsa sanes namung kagem dahar kemawon. Sanadyan pancen betahaken daharan dan unjuan. Mangan kanggo urip, ora urip kanggo mangan. Saben-saben manungsa kraos kerapan, lajeng dahar lan ngunjuk. Nang pun temtu badhe kraos kerapan malih lan betahaken daharan lan unjuan malih. yang wawasan sabdo tintan menikom gusti yesus ngina akan kegambaran pangan kagem gambarakan sintento panjenenganipun gusti yesus nepangakan diri dumateng poros kabat kandi sebatan roti panguripan ingkang pinangkanipun saking swarga. roti menikom botenda dosakan tiang kerapan lan ngelak maneh. Menika sanes roti saking gandum ingkang dados sumber pangan. Sanes ugi roti mana, ingkang dipun dhahar dening di para leluhuripun bangsa Israel nalika ing pasamunan. Ana roti menika roti ingkang gesang. Nggih menika Gusti Yesus. Pasamuan sarangan dhahar roti. lan ngunjuk anggur nalika ing sakramen pambujanan roti minangka pralambang badanipun Gusti Yesus dene anggur pralambang rahipun Gusti Yesus ingkang kaparengaken kagem tebusan tumrap dosa-dosanipun jagat nampi roti panguripan ateges kita pitados Maten Gusti Yesus. Mboten namung pitados ananging Gusti Yesus ugi dumunung lan nguaosi panggesangan kita. Satemah kita ngraosaken gesang ingkang bengehaken lan nyekecaken. Dipun gambaraken kanthi sebutan gesang langgeng. Gusti Yesus tetes pun jering gesang kito. Kados dene sumber pangan ingkang estu kita betahaken kagem gesang. Tuntunan banyu raos kagem kita sedaya. Menapa kita sampun nampeni roti panguripan menika? Kados pundi kita saged njagi sumber pangan ing sakkiwa tengen kita supados saged nyekapi kabutuhan ing wekdal-wekdal mengajeng sami Thetunggo Gusti Yesus roti panguripan kaparing ana kawulo kas Santosan kagem nglampai gesang patin tenan sumbering gesang ingkang lung kerah kesegeran. Amin Gusti bergai gesang kita patin tenan